Tiro Dudeng suka sebidi diobe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam sehat. Ketemu maneh ning dulur-dulur kucing ning gone dulur YouTuber. Ketemu karo artis fenomenal. Laki bumi. Misik kok. Sikam. Mimis sendene. Apa kok? Ini apa ora? Aku memang menu jere. Lagi di semandok lho. Ora ada semandok. Suara kendok soalnya wis lendok. Iki sedoknya double lah. Kita sing mas siji tok. Iki gawe adikku. Iki apa mesti sampean cipti jajal enak ora iki. Cipti sik. Enak ora. Mbak iki dulu. Cipti yo. Bismillahirrahmanirrahim. Sik dirasakno sik aja lagi dipamah kok enak. Wong belum dilek kok enak. Iki jo peres kowe. Kok. Beda gaweane kok kene karo tepmu. Bedone piye? Nah, kene kan apa jenenge? Biasa Dan nak iki apane? anak kelapane. Elek kundil-kundile Ini ya. ya anak kudu apa, Mas? Apa jenenge? Gimana kalau? Masing iki sekolah. Kae iki gagal diomong kae. Dan balik tengah elek kelapane iki. Rasa apa ora? Ngerasa, Mas. Enak yo. Enak, Mas. Tak gawe meneh ya, Mas. Yo nyok. Ojo lah, ngene lah. Kan tak siji ki separuh kok gombol. Gak mau mangan lah. Ngenteni Mbak apa? apa bubur? Bubur, Mas. Bubur grendul. Ya kacang hijau. Yo mangan kok sik lho bubur sik kok. Malah tak rugi ngene iki tak juga tak piro kae. Loh, Mbak Erna Caca Marica masak besar hari ini. Masak ini loh. Iki mana yang ngetemi gak kurang cilik loh, Pak. Mbak tuku. Mbak sih. Ora enek entek obat. Entek Mbak aku takon tuku bodho. Wis sing aku tuku sapa? Kaya aku gak iso masak. Ora kok kene lho. Kan sampean tandur. Ora apa-apa, aku malah seneng digoleni ngene iki. Sampeyan kan tandur wis repot wis apa. Engko nek awake kuru keselen. Ora ngarep kuru aku ngaku. Kan nemu, Mas, man. Lah kok sik kok malah nyeruk. Gak gitu ya. Enak ya. Enak Mas. Situ Mbak kontol. Ya Allah. Apa? Apa jujal apa? Apa jujal? Loh, malah mapan Mas. Biasa punya kapan? Ya Allah. Lah iya Mbak, kok. itu Mbak Enadang, Mbak. Oh, enak jam. Menu saja aku Menu. biasa dicukup. Gak usah lembak. Sering mbek wis kok padha permisah. Permisah iki padha mbek wis Iya bener kok. sasik. Misal jangan lupa nih salonnya Mas Cucu. Channelnya Salon. Salon. Channelnya Mas Cucu salon. Di Capung. di Diklek. Kan ya Allah. Hotel kabeh kok. Elek penon. di mangan aku mentek kalau iso pedal abis itu. Nah, cilak. Dilek. Sabrek. Disabrek. Dicekrek. Dicekrek. Karo di Karo di apa tuh, Mas? Karo di komedo. di apa? Komedo. Di komen. Itu karo ditutuli. Tutuli apane? Apane sing ditutuli? Lah, pene lah, Mas. Oh, bene. Masa sampe gelem tak tutuli. Bar iki. Sek, yang gegerku tutuli jajak. Nek geger gelem. Kan jantung bola kan.
kan bojone iki, Mas. Ora kuwi dhisik. Masku kenalan sah. Bojone nyupir. Masku. Apa lomba tate lomba bojone nyupir lomba kok nak Kenapa? mampir. Yo makan kampung di barang kok. Ora mampire kok. Kenalan tau Mbak Mas. Kenalan kan Mbak Masku. Kenalan karo sik. Kira Mas. Kenalan Dang. Saya kudu mbok piye. Jujur ngarepe kono sapa. Dan Masku kuwi. Kenalan Dang. Lah yo. Kenalan saling sik sapa. Kenalan Mas enten namanya. Eko, Rafika. Wah. Bojo kita koyo bojo ora. Ya sampean masih duwe bojo apa ora? Aku Masih duwe bojo. Ora duwe bojo paling godhone aku. Tak duwe bojo dada aku. Ya tak kowe ya wis duwe bojo Paling bojo Mas. Aku nek maneke lan gak kan bojone Mbak iki kan ya pas ning ngene masak kae kan ning jopo. Nek klobon lho sik sing ayo. Ayo saling sik. Saling. Brewok kae delok. Brewok delok. Diinget ya. Wah, powari kalian saling sik. Ayo. Adik iya. Anjuk rono. Ora bahasa Inggris anjuk rono mati rene. Ngomong Jawa bisa. Ngomong Jawa. Enggak bisa. Bisa ya Om. Oh ayo. Bahasa Indonesia. Nggo ngledeki Pak Eko tak teplok sambil sak cuek iki lho. Ah bojone biasa kok. Ya ngomong bahasa Indonesia. Duh, kok Mas nek kudu ngidul-ngidul ae kok. Kek wedi kowe nganggo Sasa wedi Mas. Aku Cina. Siapa Mas namanya? Bayu. Rumahnya? Kayak iki. Allah Mas maksudnya. Sambut kayak kacang itu. Sambil doang, Mbak. sambil mentah. Babang. Tasi. Babang apa tasi? Oh. Gak mangan terasi, Mas. Mangan ki kurang tasi deh, Mbak. Tak protes ya. Yo tasi ora cuma lu ada tasi. Sesuk kok tasi itu. Enak lu nyambel. Nggih. Kan cinta nyambel pernah ngomong agak. Sopo? Masa sama tapi kate jopo. Saya tanpa tasi. Jadi terus nek kenalane kok iso. Piye? Kayak kenalane piye ku lho main di dulu kita kok iki sik. Oh, mana cepet tuh. Jenenge sapa Jesel? Sama Jesel jenenge sapa? Wahyu. Bayu. Anak berapa? Sudah nikah. Udah nikah apa belum? Oh, belum. Ini kita urung-urung lah. Langsung ini. Apane sing urung urip? Apane sing urung urip? Apane sing urung urip? Maksudnya kan pokoknya urung nikah, nah urung nikah kan aku wani gojol. Godol lah. Mah, manajemen rada edak. Yo kamu kacang ijo. Siko ndang kacang ijo. Ndek gak seneng kacang ijo Mas, Siko seneng dudohe kok. Dudoh yo. Ambil sambel enak kacang ijo. Hai bae Mas. Yo. Wes biasa ae aku seneng malah sampean dolan rene. Kurang apa Mas Wi? Kurang ajar. Jane aku tak walo mangko agak doyan malah. Doyan kene ki opo ae Iki doyan. walah temenyak sing gembur kuwi lho. Sing mekrok ngono lho. Anu, enak. Oh, tela menak. Mangan Mbak. Zaman iki makan nasi lagi buat dhewe. Tak boy ya, kok tak boy ya. Ternyata jenengan anak Mas bae apa? Kacang ijo pas gosek. Asline lawatin ibu. Kacang ijo. Bubur kacang ijo sik Siko Mas. Cidulah. Nedak awak tengah-tengah. Adeng mah cucu. Sini tak. Siko iki. Nyapa. Mas biasanya sak godhong kandhane sih kok. Oh iya. Iya, sih kok kan duwe ilmu. Disesepi. Ilmu hitam ambil ilmu ibu kuwi. Ya Allah, Bella, Mas Tutu ada kok cepet apa jenenge Mbak aku kacang ijo pemirsa. Pemirsa. Bella, sak godhong-godhonge iki godhong. Pemirsa iku ciri khas Siko piye jajal muni. Apa? Apa sih? Sali urung ambekan tarik napas urung Mas lali sebelum warai. Pak, Piye? Pemirsa. Iku ciri.
ciri khasku. Wah, sing cepet. Ciri khasku Mbak Melisa. Iki aku dimboi Mas Cucu koncepku. Ya, durene antuk mundur ben. Awas aku tak terus. Ngapain? Jajal kok mandek masih sakus ya. Bisa. Oh, Boy, gak suka. Pakai boy, ya boy. Wis sing ya. Dan nanti man kok. Wis dipangan ambek kuwi lho enak. Yo enak lah. Enak. Tapi Jakarta dhewe. Selak adem lho, gak enak lho kok nanti pangan. Ya cukup dah. Enak kok taranane cepet. Sambel. Nah. Uyup ah, aja nganggo sendal nek mangan kacang ijo. Diuyup mek diuyup kok piring kok soger. Lah kuwi disesepi. Sepi emang Omen di kok gimana? Omah kono lho Mas, cedak kok. Mlaku cedak. Ora saurunge. Kene Mas kene. mampir Mas, iki tak wedhuse kon mampir. Wedhus kan ngeratan, Mbak. Oh, kon kalan neratan. Ngeratan terusan. Terima kasih, Mas. Aduh. Ya emang. Iya. Wis sekarang anu kuwi. Kayak ben mangan sak rondo. Ben ki mangan lesu. Ndang kok diuyup enak kok ngene iki. Diseruput-seruput. Kok seruput enak ngono kuwi. Aku tak nggo sego. Terus gak mangan deh. Iya engko sing engko sing wayang gak usah. Yuk tak nggo ya. Kontil. Iki apa mbak niki mbak kok wedi aku. Bentuk-bentuk. Oke, sapa yang digoreng iso cilik-cilik? Yuk kamu tadi ya. Kamu kok Kaget. Sikok iki. Mangan kok Aku ikut dhewe Mas aku jane. Engko masih kok wong ben mangan kuwi sik, wong mangan kuwi Ya lho. samene ya. Ora apa-apa mu. Wong sik kok malah kesurupan. Hah? Ora tak aku tak ibu dhewe. Mosok gantek. Ora tak aku. Mas wong ben mangan bubur sik wae jere ben rada adus. Iki kan tipe kacang hijau mana-mana tak ngone aja. Dan kok nang nyeruput piye kok sing seger. Isine tok apa dudo? Kuah apa isine? Terserah Om. Isine tok ayo. Allahu Akbar. Lah terserah yo tak kene isine tok sak meneh kurang-kurang. Ayo rada akayo to Mas. Ya bayem larang yo. Larang kene murah nek bayem ke satuku. Sak gendul 3.400. Tak kene 1000 Mas. 1000 petik dhewe. Oh, alah lereak ya kok. Sambel itu Pak ini. Itu ada sambel. Tuh. Itu enak, ini enak sama-sama. Mas, sisa-sisa no. Kodok-kodok. Oke, bawi opo. Kawan. Mas aku apa coba kodok-kodok. Enggak sambel dhewe. Apa Sambelnya kok iya kena. Pas loro wis iso. Silane lho. Cek ayo njupuk lho. Mas Eko. Ya, Ayo dijajak. ya. Ayo Itu ya. Mangan. Mas, nek bahasane Mama Dio nih jeglak. Kok dan seruput kok anu. Mangan delok dulu jatuh. Ki lho sik kok napa nyeruput nyogerno kuwi. Ndang kok kok piring soger lah. Ndek enane sing suwi kok nyeruput ki diluk tok. Ngono ki lho. Ndek enak. Kurang sithik, kurang edak. Ya ayo Ciro. Lu Deng sungkase bidi diobesi. Mati jale.
Wes bareng. Orang ajar, the measurement. Malah pemateni artis Mas, maksud aja, duwe manajemen ra masuk pe mateni artise jare. Kunci aku lagi kunci tuh ya ketemu